Maksud adalah Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Pengen selamat ayo pada melu Nabi. Selamat dunia ayo pada melu Nabi. Selamat akhirat ayo pada melu Nabi. Selamat dunia akhirat ayo pada melu Nabi. Salawatullah. Wassalam bismillah wabil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah ilahi salimil umma minal afati wa nikma wa min hammi wa min humma bi ahlil badri ya Allah. Udu dulu utu dulu utu dulu utu dulu utu dulu utu dulu utu dulu. Pada waktu sholawatan saya enggak berani ngerokok. Oh. Soalnya ada hadis yang mengatakan kita diharamkan untuk merokok kalau sedang baca sholawat. Oh iya. Ya coba dagetir kanca-kanca. Bimen. Ya kayak kita mau tipuan rokok. Nah, bisa lugune orang ngambut kayak bisa mentuk kebul. Nah. Ajib ya ajib. Ajib. Nah, ya rokok kita cekel mentuk kebul. Nah. Pengin tahu rahasianya? Rahasianya apa? Soalnya anak selange nggih. Nah. Selang. Selang, yo, selang, selang, yo, food. Nah, pertanyaannya, iya. Dari manakah datangnya asap? Ah, dari mana? Yo, tangi, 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 tangi. Tidak coba ada bingung ke bisa nekolek bisa untuk kebule gue teorinya kayak gue. Oh iya. Karena script magic. Iya. ngomong-ngomong kurang setengah jam aja enggak. Singarane wayang santri ternyata bisa makili wayang kulit ya. Anggar pananggap wayang kulit dalang entus biayanya kayak yang kelarangan. Yang nanggapnya wayang santri. Iya. Iya mending karena. Banyak paket lah. Ayam paket arane pahe. Pahe paket hemat. Paket hemat. Iya. Insyaallah partai PKB. Kelakone bengi ge slenteng manjing PKB. Oh. Oh akhirul kalame pimen entah kayane den pan kayong mediani ayang yo. Suara mapes lah po. Weh, ye, hai, hai. Ora mempan ya. Nah wong nyong ora salah ya ora mempan oh. Wit it uwu. Bai. Hop. Aduh. Pecake, pecake, pecake. Ayam macalik kelapa ya. Hut. Pecah. Isine apa tas? Isine kerupuk. Pakai kerupuk. Di sini kupruk. Ayah jana biasanya ini kupruk. Nyenta balik ya kang. Baliknya maring notok. Oh.
Eman-eman Pit. Eh? Eman-eman. Apa? Mine eman-eman. Andil-indil. Kurang anjar ya. Mak ini nyung ingat muruk ingat mi. Eh muknya. Hanya mi haya. Wah. Hanya mana umat kan ngon. Radio ini siapa sih mau nih dong. Radio ya muknya. Teman yang dekanya radio ini pimpin radio ini mau nyebelik. Onyak iya mah. Ngening mau ngoyang. Untuk anak pertelone kaya kopi. Nang pilih mana pertelone. Ya Allah, di. Nyamakon. Aman nyamak. Ini kok mimpi nih? Kan ngomong karo siapa sih? Ya nyamian yo. Oh, karo nyong. Ini karo nyamak. Oh. Nyamak nyamian. Apa? Arane nyamak. PKB, partainya PKB iki sing nyelenggarakne nang kene. Ning PKB maknyune sampean iki apa arane? Ge, sing paling apik ya. Dongene ge, wong padha pene golek. Donge pertama kali ketemu ke kenalan, kon kudune takon, sampean arane siapa, Mas? Kayak ora kaya kudu ngawa-wawa Mas Siti Prime. Lah iki nyung takon iki mau kemuren. Amin arane nyapa. Ya, kowe. Atrine opak kulo kelapa, tutup. Tupak kulo kelapa. Ngopi sekprime dong sik iki, Mang. Ngopi mosok nyenyak. Timbangane kon takon kaya ora jelas. Nyong pan wale arane nyong selenteng. Oh, makane selenteng mek ngacuwe nyemen. Kon arane siapa? Nyong Ang. Iya. Nyong. Ora mungkin. Minyane ora mung kan papane kon ngenaran kon tugel. Tugel apane? Minyane nyungel iki. Apa sih? Nyungeng. Oh, papane kon tukang terbang ya? Iki minyane. Lah kowe duwe anak diarani tungdeng sih. Nyungeng tungdeng. Siapa? Nyungeng. Budek, dudu ya. Ping unyeng on, mingeng kowe. Ya, yeah, huruf pertamanya apa sih arane kowe ndak nyong aja bingung tak grammar rambiang huruf pertamanya apa? Ya, eh nyok Kang. Arane sapa iki? Nyung. Huruf pertamanya? Eh, ya lang, kalau kena huruf-huruf oe, ya lang kau. Anya huruf oe. Anya. Huruf apa iki? Eh, langka ya oe ya. Dijajal A B C D alfabet ndeleng ayang apa? A. Hmm. Mi. Paling bemaning. Oke. Minggu ni mudik ni. Terus ke ya. Nah terus. A. Paling amaning. Katok. Okey.
Ya ya ora jelas iki yang anya ngutulannya. Nah, ya terus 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 terus. N? Apa? N? L. N. Nah, ya terus. M? N? U? O. U. Terus? P? E? I? Terus keke. Terus? I? Uang. O S. Eh. Oh, arane kon sugeng. Sugeng. Kon mene panapa? Eh, ang. Tak awani paluh. Heh. Tak awani paluh. Ora sidawudan paluh pimen. Maknyutnya martil, nye martil. Heh? Martil. Apa ke? Martil. Bangunan apa ana materiale? Angel munyi arane apa nyi? Palu. Ki anger nang nyong ki arane palu. Lah miki ngomong palu kok miki. Ora. Ini ngomong apa? Ora mau ngomong muni nang jentil kaya ku. Jentil. Palu. Maksud e pimen? Ngomong wae, Kang. Ya. Dari pada kelut ngecel ya, Kang. Heh. Dari pada kelut ngecel. Welut, welut siapa? Kelut. Oh, kelut. Terus terus terus. Lu enaknya pentung-pentungan baiknya. Heh. Pentung-pentungan lutung pentung-pentungan oh pentung-pentungan iya kalau iya iya gak malu apa lo iya oh ya wes nyontak mentung kon dingin ya arane enda kon sih gak wasi ya dini ya orang bisa sih gak wasi nyong kon ngamen mi sih kudune kudune nyong nih ayo orang bisa siapa wong sih nabi teka terus di pentung orang bisa sut besut yo sut iya mi sut pentiur bodo menang nyong iya mi nyanyi ya kon tangan sih nyong tangan loro. Wah, tut mut nyelap, makanya gue. Nah, seorang model laporan beda apa? Berarti di sini ya? Iya. Ping piranan? Ping nyap mulu, Kang. Ping rong bulu? Nyap mulu! Oh, sapu. Kok pingin monyok menyak? Ya, weh. Gek, ano mendungnya yang gini apa? Ini yang monyok, Kang. Oh, mendungnya yang gini, yang gini. Iya, ini yang monyok. Iya. Ya, mendungnya sing alus, sing seru, apa sing lirian, apa sing sedengan? Ini yang monyok, Kang. Lah cara mengetahui ini nyong ki bawa ki pendungan sedengan atau pendung-pendungan ki keseron carane primen? Nyok mani hit nyong ini. Oh, dicoba dikit nanti. Iya. Nengen. Iya. Oh, ikhlas. Ikhlas we. Oh, bisa dicoba nih kene ya. Iya, nyok mani. Ki coba nyontak mendung ki termasuk ki kriteria nih keseron apa kurang ya? Ya. Ya wes. Aduh, aduh, nyalo, nyalo, nyerut nyemen ni. Oke keseron. Keseron we. Oh, keseron. Umpama nih kayak umpama nih ya. Kayak gue men. Wek ngelirin, ngang orang rayang. Oh kelirian. Ingin, oh harga iki ge. Semono. Nek pas nyuk-nyuk. Oh cocok pas. Nyuk-nyuk. Angger ge pas mau ge. Nyeron. Oh keseron. Ya wis ya wis ya wis. Heeh mulai berarti mau sing tengah mau ya. Iya Kang. Mimiki wis ping telu ya Kang. Apa? Wis ping telu miki. Telu pin min. Ya miki berat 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 miki. Jare mon ini nyacak. Wong tuku rambutan ben nyoba dingin ka. Mun ta mau ngomong kene nyacak nang kene nyacak. Kaya kuwe. Ya, muni nang kene ngono nyong ngomong ikhlas, ikhlas. Pimen sih kon sih. Kaya nah nyong pandang ora munyanya. Iki bae anger kon ora terima, ora ikhlas ya wis ora apa-apa. Ora sida be ora apa-apa nyuntak balik. Iya nyak kaya kowe kok ni nyek men kok ni. Wis nyacak malunga. Iya, bukan kan orang ikhlas sih nyong. Yang ikhlas nih. Lah iya ikhlas ya. Yang ikhlas nih. Ya wes, kita mulai. Bimbira, iya. Bimbira. Yang nyapulu kan. Betong. Yang kau dingin dong ang. Bimen. Yang pan ngetap nang aji nong. Oh ngetap nang aji aji. Yang kesakten. Ya wes kesakten. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ulhu yong yang hebat. Duit teman. Ngono ya Allah. Lah nyong ya ora ngerti, bukan kon lagi durung rampung maca mantra. Ngene wis ngene nganti gak mikirit ka. Ora maksude dingen tanda kedep-kedep ya kenang kok nyong pret kaya kowe. Kok ngeri. Pret kaya kowe. Oh, kaya kowe. Iya, ngene malen maning nyong ya. Iya we. Wis ngene iki ngene iki. Eh urung. Urung maca ajian. Lah jane muni muni bret. Nu man manca bismillah mah ini kaya kowe. Oh, lagi mikir primen itu mana? Ini orang anggurat ya. Oh ya wes ora tetung, ya syukur. Ya, terus terus lagi ana. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar.
Aku larat temen. Keseruan apa? Orang mas cukup cukup. Loro. Yang ngerti yang ini men. Tung loro. Berarti yang ngerti tak keprok ngene ini pira. Ya mamat ya. Mamat we mamat we. Mamat. Ah, jangan nak mitakan. Mat we men. Pira miki. Mamat ang lima. Ngu anak iki mene amat ye. Gimene? Pira miki? 5 ang. Pitu nyemit na yon, bener nyemit ye. Pitu, pitu, pitu. Ulu, alhamdulillah ulu. Uwe ulu. Ngurang loro, kentenan kontak ngapruk. Pecah kon pecah na kon. Oh berarti kan nyawis ngapruk 10, kentenan kon ngapruk nyok. Nyok ang. Oh, miki pira miki? Ulu. Kon duwe bojo apa ora sih bisa nih kayong ratan kayong celong? Numu yok ang. Oh, wondi. Ini ngarit nyanyang. Oh, ngarit nyanyang. Itu anak. Numu ya. Oh, anaknya pira? Lorok ang. Lorok, anak Pak Doni ya? Anak. Ini moncot wat. Oh, isi sekolah apa sekali? Eh, ang. Oh, isi sekolah. Oh. Sekolahnya nang enti. Nang esnya ya. Op, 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 op. Ye, entung entung aneh kami main iye. Nggak ngurup berat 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 nok ya. Lah kon kon ngitung primen. Nyuk ditakoni nyuk lalen yo. Ditakoni jawab. Ngunyung ora jawab darani nyombong. Penake primen ya. Ulangi. Maksudnya diulangi primen. Balik maning ya. Ya wes, nyong tawon nurut karo kon, nurut apa-apa nurut. Miki nyong ngulu ya, Kang. Maksud lo? Lah miki menen berat nyok ngulu. Lah kon miki ngomong apa? Men ini diulangi ya. Ngulangi. Angger diulangi kowe nang ndi-ndi dimulai sing nomor siji maneh. Paham? Iya. Kowe diulangi kecuali kon ngomongnya diterusna. Anger diterusna berarti diitung sing nomor 8. Kon miki ngomongnya apa? Ngulangi. Nah, diulangi. Ya kan ngulung menung ya. Ya. Ora sakaya kowe, Geng. Ora sakaya kowe nyong ora kepenakan. Batal be kena ora sida ora apa-apa kok nyetak balik ora apa-apa. Opo nih, Kang ya Allah. Mutungan temen ya nyungung nih. Ini wis meremet nih galunga. Ketung sing pira? Ing imane kuwi. Ya wis ngomong balik mana iki nyetan nuruti kono. Ora kon mikir ngomong meni terus nae tetung sing ping 8. Nyawi Kang. Iya wis. Ngene iki nok Kang. Apa? Nulung ya Kang. Apa? Nyungan nyinakoni nulung. Ora wong kon kon ngitung tok takon. Nyok ala nyok lalen nemen nyok Kang. Oh iya wis. Kang ya ngene iki nak Kang. Ya wis. Ngene iki nak. Depan nganggo ngatrap najimane. Ya iya, ngola ro. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kayak kue yang bener orang ini dibat-bat ini mau malu beri duk-duk-duk kayak gitu ini nanggap menyong pak ngomong mimin ini wes nih Alok ira miki kake temen. Nanti ngeter. Pira miki sih. Ngeter kang. Pira miki ya. Terus primen ge. Nyora ido mis anggo yo batal we. Oh orke miki datung bleh. Nyora we. Ya wes kayak iki ya. Iya wes. Iki we iki. Loro. Telu. Papat. Lima. Enem. Pitu. Wolu. Aduh dah cemen. Wolu. Wolu. Nah ada hitungan matematika wolu dibagi papat pira. Loro kan. Telu. Papat. Lima. Singiringan ge. Pitu ge, pitu. Tanga alhamdulillah. Kurang pira ge berarti. Iki manjing. Kurang siji ge iki tancuk pira. Sangat. Sangat kurangi wolu pira. Iki kan. Loro ya. Telu papat dar kon nih kok gak ngernakal kan kayak gue iseng ngarane panti apa kenai panapa kuis dang ya Allah turung sunat turung sunat ini apa kaya ya Gus
kondawa kena negara ini kok. Ilek ya, ilek ngarit. Yes. Primen. Kita gesek kok zaman yang kayak kok jadi men jadi. Masyaallah. Primen. Kayak cacakan wortel. Selendeng dibalang nganggo senjata rantai ambruk tiba ning pantala. Jurit Purwamandala, selendang tepurna sekara, tepurna laut, tepurna sekara selendang. Tepurna sekara selendang. Satu kewan, bula. Eh, para iwak. Bula. Ayah nama makhluk sing ora salah, tapi tiani ayah. Aku tak membawa warna jadi wujud manungsa. Tak ngatokaken asliku, sang penjaga kala, sang penjaga samudra lan daratan. Jelendeng, aja khawatir, jira bakal bisa urip. Sanjuru ning samudra.
Dalem. Nyongge wis mati apa ora sih ya? Brengasane kon primen. Bisane nyong manjing ning laut. Padahal brengasane nyongge mati ning nyong mesti manjing neraka. Sampeyan malaikat apa sih? Malaikat gue apa? Anger melek mangkat. Si kiai arane kaki jaga kala. Oh ngaten. Iya. Selendang. Nun. Kon ora salah digawe salah. Mulane kon kudune nganggone siasat. Siasat siapa? Politik. Wong panulung bangsa, wong panulung negara. Kowe kon kudu manjing marang salah sawijining politik. Nyong ben wonge kaya kiye sih? Politik diperlukakan dari berbagai aspek kehidupan. Ora mung cendekiawan, ora mung sing arane intelektual, ora mung wong sing pinter, tetapi wong-wong sing berpengaruh koning padesan, wong sing pengaruh dening umat, wong sing berpengaruh dening masyarakat kuwi diperlukna. Ngarane politik apa sih? Sing arane politik kuwi cara kanggo gawe menuju marang kesejahteraan, kuwi tujuan sing utama politik. Kowe politik? Iya. Politik? Iya politik. On. Manjing politik tak tungguli ya. Nganggo bendera politik. Nah. Wah, no, bendera PKB. Iya. Uta panjen kula afiliasine maring kowe, partai kowe. Sebabe nah kula urip kan senengane apa takdim karo kiai nyonggep kepentingan apa bae ya tarene karo kiai iya kegandengane karo pusaka mustika merah terima kon ngambunga bendera kita mbak tanda baiatmu seliramu bakal ganti sandangan mengkot tak jarwani keprimen carane supaya kon pisan mokaken pusaka mustika merah delima sing ilang nggih kae. Kayong bagus temen kaya iki kayong ya Allah kenang loro pasaran yang pasar Jatilawang kita om suarane wujude wis bagus suarane si paro kaya kae mangap ah dikentel temen ora tak idone ndas suarane kon alus iki ah kakal kakak dilek ngomong tai kiai tai kecak kiai kok eh primen idune kakehen dian geng aranmu Raden Garda Satria terjemahan saka Garda Bangsa nah terus kaya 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 ngapunten mas rencang-rencang honore pada pripun bocah nang wong lagi nyambut gawe sapa sing takon Yusuf bocah ngawur reformu lunas mas kirang gangsal juta janane kon dituduh kue salugune angger nganggo apa kue mau angger nganggo balaho mantek kue maksude ilange pusaka mustika merah delima kowen sing dikongkon goleti ah wong ora ngomong kaya kue ta gandeng kon saiki wis manjing marang salah sawijining partai
sing di backup lang diayomi dering para kiai kon nganggo Bahrul Qalbi ke mancing maring segara. Bahrul Qalbi niku ati segara kiai. Iya bener, ati segara, kon urus segara. Segara kuwi diceguri batang asu, diceguri kotoran, tetep ora bakal ngilangi asine banyu segara lan sucining banyu laut kanggo gawe banyu wudu. Toleh anger bangsane kotoran, segara ora bakal mungkin ditangguh aning tengah. Kotoran mesti dinggirakan dening ombak yang segara. Kuwi mengko bakal dipisahaken dening purbaning kuasa. Oh, ngaten iki, Kyai. Iya, munggah marang karang prajiman. Kiye sing nyolong pusaka mustika Meradilima kuwi bangsa Jumut. Bangsa Jumut ki turunan Anwar karo Anwas. Angger Anwar kuwi nurunake nabi-nabi, angger Anwas kuwi makhluk ana sing turunan dari Sayyidina Anwas ya kuwi makhluk sing arane bangsa Jumut. Tunggale kaya wong Nyupang, Nyi Gedhe Roro Kidul, bangsane Siluman ana apa niku ana. Dudu mone ora ana. Wonten bangsane bangsa Jumut sing dudu jin, dudu setan, dudu manungsa, dudu siluman. Dudu merkayangan, dudu kahyangan, dudu bangsa ning para dewa lan dewata. Ya ya. Ngarepan ngaji ana bukune ana kitabe. Aja langsung muni kandha muni. Dewa itu tidak ada lho, dewa ki bahasa Arab, artine dawaun, artine tetamba. Ajare nyong wong anger ora ngerti aja sokan ngarani ngukumi. Ya gue ngomongan dikarani wong picek pada bae karo wong sing ora seneng tahlil. Kadang kala tahlil mun ini bid'ah. Berarti ble ngerti lamun kandungan Quran 6666 ayat sing 100 ayat kuwi isine tahlil lan tasbih. Tasbih. Picek berarti wong kuwi. Arep wong picek kuwi nyekel gajah ya sing cekel buntute mun ini gajah kaya pecut. Sing cekel gajah kuwi kupinge gajah mun ini kaya ilir. Ngemek bokonge bojone munine pipine alus nemen. Ya wong picek. Bojone ngentut munine durung sikatan. Lan sapi turute. Nggih nggih. Nah, anger wong ora weruh toli ngarani iki padha bae karo wong rabun tapi ngukumi. Sepana mangkat. Nggih, Kyai, matur nuwun. Tak sebul nganggo saifil angin gawanan balik. Tapi kon kok aja kaget. Umpamane iya ha ana Kyai Fajir mau ngomong sing nyolong slenteng mengko ana bener e. Lho, sebabe wis kon ngawru dhewek mana mangkat. Prajiman ternyata isine bangsa Jumut kuwi dadi slenteng kabeh. Dipun parani Satria Garda Sukma. Eh, mandek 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 mandek. Salim taiman al-ahmatan
ngaji iku kudu sing waspada, sebab iblis setan senengane godhang. Lamun sirang ngaji karo ngantuk, iblis setan seneng kanthi manduk-manduk. Koran-koran nyebaraken yen sing nyolong pusaka mustika merah delima gue selendeng jebulane ning kene selendeng akeh nemen ya. Eh, sapa kon? Oh iya, pegaweane bangsa jumut kuwi ngro ora mitnah, ora seneng. Pegaweane bangsa jumut gue angger ora mitnah ora seneng. Angger ora ana wong tukaran ora seneng. Iya. Aduh, bangsa jumut. Harus dituk. Mulane PKB gue angger pan menang. Kudune antar caleg karo caleg aja musuhan. Kayak gue ya. Kalau mau menang PKB harus expand, meluas. Pimen carane dikampanyeni wong sing maune ora seneng PKB dadi mlebu PKB, noblos partai PKB. Itu begitu, Dok. Musuhan karo kancane dhewek, goblok, compong, kerdil, pengkhianat, bangsat. Pengecut. Bukan ana sing ora terima ya gelut benyong wani. Benyong ngomong di depan ketum pun saya bilang bahwa kalau PKB mau menang harus expand, harus meluas, diceramai partai-partai dan orang-orang yang belum masuk ke PKB dengan apa wisdom, dengan keramahan. Mung sanggup apa orang dasar utek-utek bosok kenang krongok masuk bangset. Wis ada larati sisan wis orang anggap nyong maning orang apa-apa beneran. Sebab yang akan kita hadapi adalah 2014 ini nanti ini akan terjadi persaingan yang amat ketat dari para caleg. Ya kowe. Yo ya. Ya. Nggih. Kalau saya sih nurut wis nyong kon melu PKB melu kiai ya nyong nurut wong dasare nyong pengin mancing swarga bareng karo para kiai karo Kanjeng Nabi. Nurute sapa apa nurut tukang becak ya nurute kiai. Balekaken. Kok punya kan bukti wacana karo kuter. Royok. Oh, metu jabah. Thank you.
Aduh, kurang sih cium gitu sih. Kau maring di biasa kau balik kau om. Eh? Biar sih papat. Tambahi sampai kenal. Pantak gawa maring negara pura Madenda entah nyong aja kenang fitnah ya Batir ya. Sing bisa nulungi ya gue apa wong sing bisa berguna bagi manungsa. Menini men ya khairunas anfa'uhum linnas. Gus. Dalan sing pan maring swarga gue arane mimiki sih jembatan Siratal Mustaqim. Sing gedene sarambut dipake pitu. Dipake pitu Kang Elan. Allahumma atina Siratal Mustaqim. Allahumma atina Siratal Mustaqim. Siratal Anbiya'i wal Mursalin. Siratal Anbiya'i wal Mursalin. Gusti Allah kulon jaluk diambakaken dalan sing maring swarga. Ini ku dalane para nabi, dalane para rasul, dalane wong kang alim, dalane wong kang ikhlas. Sholli wa sallim da iman Allah mada. Sholli wa sallim da iman Allah mada. Wa sallim wa ida awali wal akhir. Wa sallim la midal awali wal akhir. Sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli pun betul tentang ngajengi pun Sang Prabu Purwakusuma. Segenap
negara Purwamadhen dan Jaluk Pangapura karo kon Sendeng. Nggih kula sing saken buktekaken iki yo. Nggih mboten wonten sing salah wong pancen bangsa Jumut kuwi senengane ngadu domba. Besok malih yen wonten napa-napa suka tabayun nggih Gusti, aja kadiran sampean dadi wong suki, aja kadiran sampean dadi wong pangkat. Sampeyan jagong kursi sing sikile papat ya perjuangane nyong rakyat cilik. Jaluk tulung. Angger sampean partene pengin disenengi karo rakyat. Kader-kadere aja reseh, wis kabeh wis. Sing penting pokok bisa gawe senenge wong liya. Angger durung bisa gawe senenge wong liya, intine aja gawe lara atine wong liya. Engko partene disenengi. Ya wis. Ki jajal ki kelempangan-kelempangan kayak gini primen. Wah, ya kan. Niki sampai naston dingin pusaka mustika merah delima. Ya. Oke, sampean bukan pengen ngerti sing arane bangsa Jumut ki mengko dadine ana sing dadi watu, ana sing dadi kembang, ana sing dadi emas, ana sing dadi kendhi, ana sing dadi panganan pirang-pirang jajal kaya. Susah ingati wong ning dunya suki dosa ning akhirat pun siksa. Ayun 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 badan badan siji dadi susah ing ati wong ning dunya suki dosa ning akhirat pun siksa. Ge bisane dadine kaya iki keprimen. Ge anger watu kowe dalane ing ati. Wong anger atine wis atos kaya watu berarti sumum bukmum yum layar jeo. Khotamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim risyawatu wa lahum adzabun azim. Ya, sindene pantus sung bareng-bareng gelem ngaji ya mending lumayan ya. Quran kowe citakane menungsa. Citakane apik, kadang kala glebungane apik, mung carane gawe kakehan uyah ya. Kasinen, mulane kudune sing pas, ke watu. Angger kembang kowe wujude apa? Kembang niku berarti angger wong lanang ya godane wadon, angger wong wadon godane lanang. Darane kembang, kembang sing bisa paes, kembang sing bisa ngegol-ngegol. Kembang sing bisa yes pokoke kaya kembang sing arane apa kae Aril ana apa kae. Alhamdulillah berkat Aril juga kita semua bisa weruh pokoke lu namaya anak. Nyong tau urung tau weruh tapi jare. Heh. Jare. Ora. Jare HP. Jare HP. Kon duwe apa? Duwe ya. Mene le jaluk.
Ki panganan, panganan gue berarti wong sing jale gune kan asline mangan gue gawe urip diwalik, urip gue gawe mangan. Mulane wis dadi pejabat terus oleh gaji yang gragas, boy. Orane tubar bandar negara dibaduki ya. Akhire rakyate ya kecewa. Di pan milih supaya ngatur negara yang apik tadi sih dipilih maling ya kowe. Ya kok 2014 ya partene ora padi toblos. Wong ora bisa gawe senenge rakyat. Ya. Sing arane kendi kowe selalu takon terus endi kaya kowe. Arane kesalahan selalu melemparkan alibi kesalahan maring wong liya. Kaya kowe. Padahal kendi kowe asline apa? Kendi kuwi digawe saka lemah. Yo ya, jerone kendi arane banyu. Berarti tanah dan air. Weh, berarti cinta tanah air. Mung kadang kala wong gawane muni saya cinta tanah air, tapi asline nggo topeng, go ngapusi rakyat. Naudzubillahi min dzalik. Aja ketemu kuwi bangsa jumut senengane kaya kuwe. Nggih, Kyai, matur nuwun. Sampeyan iki partene napa? Wis nyong ya PKB ya. Oh nggih. Soale partai PKB niku partai gaweane Kyai. Masih ngarane gaweane nganggo istikharah, gaweane nganggo ijma, gaweane nganggo kias, orang ngawur. Biarane partai PKB sing gawe arane Gus Dur. Kon kenal Gus Dur? Kenal kok. Malah wingi ana SMS sing malaikat batir. SMS apa? Gus Dur turun ditakoni karo malaikat. Nanti sprene niku urung. Wah. Temenan dong. Nah takoni Gus Dur malaikat nakoni Gus Dur pati nek kok malaikat. Nek piye? Manro buka Gus Dur jawab begitu aja kok repot. Sudah tahu nanya. Nah iya. Lah jare wong NU muni nang ngrekas ngubur jenazah sing pada taksiah pitung langkah jare malaikat anjok. Anjok. Ya saiki kuburane Gus Dur kapan sepine? Ya. Aja maning ka pitung langkah wong nembe langkah ping 7 iso ana wong maning. Ya, malaikat pananjuk ana wong maning mundur maning. Malaikat nengka maning, eh si ana wong lagi ning kuburane Gus Dur mundur maning. Akhire malaikate gojag-gaje. Paham? Iya ya. Akhire sangen bingung e malaikat kuwi ngundang Gus Dur go ning kantor sekretariat permalaikatan. Dimain sertifikat husnul khotimah. Allahumma amin. Muga-muga melu Gus Dur. Kon pengen no? Amin. Dadi? Amin. Enda mengko kon mati ora ditakoni malaikat. Pengen nemen lah. Pengen no, ya. Pengen nemen yo. Bihoiri hisab. Oh iya. Yo ya. Iya pengen. Kon besok amanat ge, bukan kon mati. Iya. Kon buntele mayit aja nganggo kowe mori tapi nggone godhong. Si. Dadi ngger malaikat takon manro buka nyong dudu wong malaikat nyong lontong. Alhamdulillah. Kebiar kebangkitan pada malam hari ini sing apik-apik mohon dijukut sing alat disingkiraken sawo kecik sawo manila dijukut sing becik disingkiraken barang sing Allah. Selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap, selamat sing nonton tanggapan. Muga-muga wong salapangan kita diberi berkah Gusti Allah. Amin. Syafaat saka Kanjeng Nabi Bisyiril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jauh di mata, dekat di hati. Sampai berjumpa pada tanggapan yang lain, pada perjumpaan yang lain. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Angger NU wallahul mafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuh maca selawat Fatih endah tinar buka rahmat lan barokah saka Gusti Allah. Allahumma amin. Shallu ala sayidina Muhammad. Sinil haqibil
sallu ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi.